Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Safira. Kula saking MTSN Malang badhe ngwawancarai panjenengan. Napa panjenengan siap? Siap, Nduk. Nggih Bu, matur nuwun. Wiwitan kapan jenengan damel usaha niki? Wiwitan 2011. Jenengan damel napa lan napa mawon rasane? Gawe rengginang putih, hitam, merah, rasane rasa bawang, rasa terasi, rasa udang. Damele jenengan bendinten napa mawon? Nek cuacane apik gawene ya bendino, nek cuacane mendung ya prei nggak gawe. Ingkang paling kathah biasanipun dipendheten kulak pinten? Ya 50 kilo, ya 40 kilo, ya 10 kilo. Kendalaipun damel produksi rengginang niku napa? Kendalane nek cuacane gak panas, ya iku resikone wong rengginang. Kendalane iku. Napa harapanipun Ibu ten ngajengipun perkawis damel rengginang niki? Harapane ya njauke cuacane sing apik, terus pelangganane sing akeh, terus oleh beras ketani sing apik dadi rengginange apik. Nggih. Nggih pun Bu, lek wonten kekirangan sopan kula tanglet, kula nyuwun agunge pangapunten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.